Apa? Nek kowe arep ora trima, kowe arep wani karo aku, kene maju kene, tak emut ndasmu, mati dening aku. Mati dening aku. Kowe taun tapen nyawamu ning kayangane Bathara Yama Adipati. Sare kowe, sare sare sare. Aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, Mek. Aja dipisah, Mek. Mati kowe, mati kowe. Caedan. Bapakne mah diantemi. Sareh ora? Sareh ora? Aja dipisah to, arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane ora lara apa piye? Mangsa kancaku apal kabeh. Lah iki aku ora apal, aku asing. Coba bapak kon nanjeke. Dangunen Pak sowane, Pak. Eh iya. Nek kira-kira sowan iki arep menehi dana karo Bagong, lha iku arep mbangun desa, iya, tampanen kanthi becik. Syukur kon maringi sing akeh. Aja gagas bondo. Aku gagas bondo kuwi kanggo kawulaku. Sik kowe menengo. Heeh, dangunen. Ning nek umpama wigatine iki elek, niate iki ora becik, minggir ciake dhewe wonge. Iya iya. Sareh, sareh, sabar. Heeh. Aku nek wis kocap ngene iki wis. Iya. Menggeri yen Raden. Lah kok teka sak mangke rawuh wonten ngersanipun Semar Badranaya nglumpruk nyembah kalian kula. Kamangka ingkang wingking menika sandhangan patih. Ingkang ajeng kula nuwun sewu. Jengandika menika sinten? Saking pundi papan dunungipun? Nunamit pasang Kalimantabi tinebina nyeloduni dumaweng tawang towang linepat ning tulak manu Kiai Semar. Nggih. Sampun basa kalih kula lho, kula niki ming kawula. Nuwun sewu. Nadyan ta paduka menika namung suwijining kawula alit. Namung drajating panakawan. Nanging sareng kula sumurupi mawi netra jati permana tan mrabeda kula kados dene nyumurupi pangejawanteng Sang Hyang Ismaya. Ampun ngaten to. Nyumurupi sapa kamu? Sang Hyang Ismadi. Neng Sang Hyang Ismaya. Kowe to, Pak? Heeh. Nggih, sampun ngantos ngalembana ingkang kathah-kathah kalian kula. Mboten kok teges ngalembana Kyai. Kula menika matur menapa wontenipun. Nggih, lajeng sinten kekasihipun? Nuwun sewu sampun ngantos basa kalian kula. Kusowan kula menika badhe suwita ngersanipun Sang Nayantaka. Lah kok teka ingkang kula suwitani malah sak mangke basa kalian ingkang abdi. Menawi sudi mestani dhateng jasad kula, kula putra saking negari ing Wirabraja. Kula menika atmajanipun nalindring Wirabraja pun Prabu Bakasura. Atmajanipun nalindring Wirabraja, atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Ngendi kuwi Bagong? Mbuh. Lor Bandungan ngono mbok menawa. Kowe kira. Ah sing tak pikir ya meng kono. Ah ngerti kok ya meng kono kaya nek kene kowe sing ana lampune kelap-kelip kowe lho. Hus. Atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Kyai. Lajeng kekasih kula pun Bambang Kasduwringin. Bambang Kasduwringin. Inggih. Lajeng ingkang wingking tunamit pasang Kalimantabi tinebina kula dumawing tawang tuwang lurah. Paring ingkang abdi kepatihan sowan. Kula menika patih saking negari Wirabraja, kula pun patih Jatiwaluya. Sapa patih Adiwaluya ngono? Udu. Ngawur ora, Adiwaluya ora mangkat kok wonge. Patih Jatiwaluya. Ih, ki lurah iki. Nuwun sewu ki lurah sampun basa kalawan ingkang abdi pun Kasduwringin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nek saka keparengmu aku ora basa karo kowe ya wis. Aku mung manut karo apa sing dadi aturmu. Iya, Bambang Kasduwringin. Ya Dik Raden Kasduwringin. Putra ing Wira Braja. Atmajane Prabu Bakasura. Tak tampa pangestune Semar tampanana. Iya sanget anggen kawula pundi. Lah engko sik. Sawise satata nggonmu lungguh Kasduwringin. Ana wigati apa lah kok teka sowan ngersane Semar rawuh ning Karang Kadempel. Kyai Semar, apa? Mugi dados ning kawuningan. Wontenipun kula sowan wonten mriki menika awit kula dipun tundhung dening tiyang sepuh kula. Tiyang sepuhmu ya wong tuamu Prabu Bakasura. Inggih. Jernyatanipun Prabu Bakasura menika sanes wujuding Nalindra limrah. Nanging Prabu Bakasura menika wujuding Nalindra Yaksa. Nalindra Yaksa lakar kasinggihan mekaten. Bapakne buta kok anake baguse kaya ngono ya, Truk ya. Ha iya. Ngono kok milih dadi panjak. Ha iya. Ah buta kan ndek gamelan, ndek wayang komplit. Oh tau tanggo gamelane sarane loro. Sliring kok ae. Aku nabuh, apa masa aku mangan gaji buta? Ah iya. Tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura menika nalindra ingkang wengis, nalindra ingkang kejem. Senajan to anak nanging menawi nggadahi kaluputan kamangka kaluputan menika namung kaluputan alit. Tartemtu dipun pidana pati dhateng tiyang sepuh kula pun Prabu Bakasura. Wontenipun kula mlajar wonten ing Karang Kadempel sepisan kula badhe nyuwun pengayomanipun Sang Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kaping kalih. Kula nyuwun supados sakmangke kula dipun angkat minangka putra kinasih jengandika Kanjeng Rama Semar Badranaya Rama Ismaya. Ngajeng Siti Kung Siti Tanaya majeng datanpa susila mejel dukanira sang Narpati ponang karot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinabet marang sagedheng urup dadi tahana. Nuwun sewu. Menika sinten teka ngadhep wonten ngajenganipun ingkang abdipun Kasduwringin. Kareng ngerti sapa aku kowe? Inggih. Mir, sing bedhog digugah. Ha iya. Mengawan bareng ngendang. Heeh apa? Ha iya. Bareng ngerti sapa aku, Min. Min sinten? Sapa jenengmu kuwi? Kasduwringin. Oh, Ngin, Kasduwringin. Bareng ngerti karo aku, ya iki nek bapak pangejawantah Sang Hyang Ismaya, iki pangejawantah Sang Hyang Bathara Kala. Wah, Bathara Kala iki diwaning wektu kok. Teneh diruwat kowe Gong ora? Pangejawantah Sang Hyang Bathara Kala. Ora. Ning senajan to aku iki mung kawula cilik, aku iki putu dewa. Ngono? Dadi kowe aja waton nyepelekke karo aku. Nuwun sewu jengandika mriku sinten kula nanjiaken asmanipun teka dereng blaka. Urung blaka, merga wong kondang ki arang le blaka. Oh inggih. Takon karo aku. Ya iki satriya ing Madukara Raden Janaka. Oh, tak kandhake Ndara Janaka tenan kowe. Ora sida, ora sida. Wong kono ya paling ya wis ngerti rupane Ndara Janaka ki bagus nek aku mung kaya comberan ngene kok. Raden Janaka menika mboten kados panjenengan. Pancen ya, mung aku dudu Raden Janaka. Lajeng panjenengan sinten? Takon karo aku. Ya iki Bagong Asmara. Bagong Asmara. Heeh. Anak ragile Semar. Muni piye kowe mau? Muni piye? Nuwun sewu. Nggadahi wigatos menapa kelawan aturipun ingkang abdipun kasdu wringin. Sik, ngene. Aku mau krungu aturmu kok sajak gawe ora trima lan gawe ora renane atine Bagong. Niripun mboten rena kados pundi? Kok sik, aku ki anake Semar. Inggih. Kowe mau muni piye? Kowe muni arep suwita ngersani Semar, kowe njaluk pengayoman ning Semar. Ya, inggih. Sawise kowe njaluk pengayoman, kowe uga njaluk ya kuwi supayane kowe diangkat dadi anak angkate Semar. Inggih, pancen estu mekaten. Ora aku tak takon, apa bapakmu kuwi saelek-eleke menungsa kok kowe malah njaluk tulung karo bapakku kon ngangkat kowe minangka anak. Kula menika dipun tundhung kesah saking negari Kuling Wirabraja dening Kanjeng Rama Prabu Bakasura. Awit kula mboten nuhoni dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Ya bener, ya bener. Lah wong kowe ora manut karo wong tuwa. Ha kowe ora manut karo bapakmu, bapakmu dawuh apa karo kowe, kowe ora mangkat. Ya bener kowe ditundhung kon minggat. Aku ndukung bapakmu. Mergo kowe ora nuhoni dawuhe bapakmu. Kowe ora nuhoni dawuhe bapak kok. Nek umpama aku gelem nundung karo kowe wis tak tundung wingi-wingi kowe urip ning kolong jembatan. Ya men. Ah beda, aku karo dheke ra beda. Lajeng kersanipun Ki Lurah Bagong kados pundi? Ah karepku ngene. Kados pundi? Kowe njaluk diaku anak karo bapak. Inggih. Aku ora sudi. Kowe kena wae. Kowe kena wae. Kowe kena wae umpama mengko bapak ngeparengke. Ya kowe arep diangkat anak karo bapak, ora apa-apa. Oke, ning aku ora sudi dadi adimu. Liripun mboten kersa dados rayi kula. Ora sudi. Angko nek kowe dadi sing luwih tuwa, kowe dadi kakangku, terus kowe apa-apa menangan. Sing tuwa ki luwih menangan. Terus sing nom kaya aku ngene iki terus arep oleh apa saka bapak? Angko warisan nek ketambahan kowe umpama bapak modar. Wis. Karo wong tuwa kok modar-modar kae. Ya umpama Semar pejah tilar donya, mongko keseselan kowe, engko warisane didum nang kowe. Dadi aku mung nguman pirang kedhok mengko aku engko. Wong sawahe bapak sing kidul UNY kae akeh banget, jembar banget. Dinyang pengusaha 2 miliar ora dinehke. Kae sesuk bakal lumintir ning aku. Kersanipun kados pundi lan gandheng cenengipun menapa kalian warisan. Jernyatanipun kula menika namung nyuwun pengayomanipun Lurah Semar Badranaya. Ora iso, ora iso. Nek kowe njaluk supayane Semar ngangkat kowe minangka anak, Bagong sing ora nrimake. Kena kowe diangkat diaku dadi anake Semar ning langkana dhisik kuwandane Bagong. Ngono? Wis ngene saiki paitan wani wae aku karo kowe, aku ora wedi karo kowe. Mergo kowe iki apa? Kowe iki wong neneka lah kok terus njaluk sing luweh-luweh karo bapak, ora nyerung karo anak-anake Semar sing asli. Kula menika mboten badhe nyuwun brana picis menapa-menapa kalian pun Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Aja njeluk Rama nek urung diaku anak. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kalian Kyai Semar Badranaya. Kula namung nyuwun supados kula dipun ayomi. Ya ora apa-apa, kowe diayomi ora apa-apa. Ning kowe ora entuk ngluwihi, ora entuk ngunggah-unggahi karo aku, Bagong. Sidane entuk apa ora entuk iki? Ora entuk. Jare ora apa-apa. Pokoke ora entuk, mau ora apa-apa, saiki ora entuk. Bocah kok le mencla-mencli. Nek kowe arep pengen diaku anake bapak, langkahno batange Bagong, oncatno nyawane Bagong. Jalanan sukertaning bawono iblis lanat menungso ora tatanan. Ning atase aku mung arep njaluk pengayoman karo Kyai Semar Badranaya. Lan aku iki sowan ngersani Kyai Semar Badranaya, ora sowan ngersani Lurah Bagong. Kena ngapa sing delangap-delangap mene wangsulan malah anake dudu kok bapakne. Kamangka aku duweni wigati karo wong tuane karo bapakne Bagong. Sambung rapete apa lan wewenange apa Bagong meni wangsulan marang Kasdu Wringin. Ya ben. Aku ki minangka wakile bapak, jer aku ki sing nom dhewe. Wong anak nom dhewe ki dadi wakile wong tuwa. Kowe arep ngopo? Nek kowe arep ora trima, kowe arep wani karo aku, kene maju kene, tak emut ndasmu, mati dening aku. Mati dening aku. Kowe tak untapen nyawamu ning kayangane Bathara Yama Dupati. Sare golek, sare sare sare. Aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, aja dipisah, mati kowe, mati kowe. Caedan bapakne mah diantemi. Sareh ora? Sareh ora? Aja dipisah to, arep tak antemi. Antemi apa kowe? Ora ngantemi iki mah ngantemi bapak. Mangsane ora lara apa piye? Mangsane kok bocah kok sak geleme dhewe. Ayo aja dipisah, aku ora trima kok nek dadi anakmu, aku mon nek dadi adine. Sik. Perkara iki ora iso dienggo gontokan. Perkara kaya ngene iki ora iso kok dirembug kanthi srana kasar. Terus karepmu piye? Minggir tak rembuke karo Kasdu Wringin. Pangapuramu ya Role. Kasdu Wringin. Nuwun sewu Kyai. Kula menika mboten nggadahi raos kuciwa menika mboten. Awit tantrimanipun ingkang abdipun Kasdu Wringin menika ning atasipun kula mbetahaken wigatos lan nyuwun dhawuhipun Kyai Nayantaka. Lah kok teka ingkang paring dawuh malah Ki Lurah Bagong. Wis wis ngene ngene. Kados pundi? Kowe urung tak tampa minangka anakku. Ngono. Kowe urung sida tak angkat dadi anak. Ndak nek kowe saiki tak angkat dadi anakku saiki, kowe iki babine iki ora trima. Babi menyrudu kowe ngono apa piye? Kowe ya sak geleme dhewe karo bapak kok ora. Awas janji tak tampa paswitane saiki tak angkat dadi anak, nyawamu sing dadi jole. Karepmu karo bapakne kok sia-sia. Lajeng kersanipun Ki Lurah Semar kados pundi? Ngene. Kowe tak tampa lehmu arep suwita ngersaku, lehmu arep kepengin dadi anakku tak tampa ning watone kowe mbantu sartane gawe srana kasembadane kadangmu Bagong, calon kakangmu Bagong le duwe gegayuhan arep mbangun desa. Menapa kudanganipun nadyan kedah nyabrang samudra minggah pawukir kula mboten badhe awel. Sakmangke kula sagah nglakahi menawi nglakoni ingkang dados pepanggil rubanipun Kyai Semar. Moh mir, moh. Ngopo? Nek lehku mbangun desa dibantu kowe aku ora sudi. Ngene. Wong urip ning alam padang ki mung sawang sinawang. Sawang sinawang piye? Ketoke kere jebul tenan, ketoke sugih jebul kere. Kuwi ning donya ki wis umum kaya ngono. Dadi umpama kowe kuwi arep dibantu karo Kasdu Wringin ben kasembatan lehmu mbangun desa, aku malah seneng. Nek cara aku malah seneng, nek cara aku. Mergo ngene. Aku ora ketayalan golek syarat-sarana kasembatan apa sing dadi panjang kaku, malah wong liya wis mbantu karo aku kuwi aku seneng banget nek cara aku. Ngono, nek caramu mbuh. Ya wis kon mangkat kowe. Ning mesti sing ora iso wong karo Kurawa ora kenal kok. Aja waton Bisa ngucap kowe Le Bagong. Kersanipun Kyai Semar kados pundi? Ngene. Panjangkane anakku Bagong dheweke arep miwiti nggone mbangun desa. Kamangka syarat seranane miturut pangandikaning dewa. Iso kaleksanan Le Bagong bangun desa waton iso mboyong sartane disekseni dening Kurawa cacahe 100. Ing kagiat risang kapirang ori nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Oh, nai sampun mrasta dawuhipun Kyai Semar Badrana sakmangke kula semedya nyuwun pamit madal masiran. Sing ati-ati kasturi. Hati-hati. Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane gantayane Trisunya purnama sasi. Oh, iki kok nek nganti kasembatan aku ora tanggungan, pokoke aku emoh dadi adine Kasduwringin. Ora, ora. Ning ya arep kowe kepenak. Mergo kowe wis arep dibantu karo Kasduwringin, ya terus aja ngepenakke awak. Karepmu piye? Susulen, plapaten. Mbok menawa ana lelakon sing dumadi. Ya. Nek kon maju mungsuh Kurawa aku ora bakal wedi umpama Kurawa mengko ora trima lho. Iya. Umpama arep nganggo gelut barang lho. Ya nganggo. Ya aja. Gareng karo Petruk ya aja keri. Nggih pangestaken dawuh, nggih pangestaken dawuh. Njaluk pamit saiki mir selak. Kewengan iki kok. Njaluk pangestumu mir. Iya.